kudune putih dhewek abange dhewek sebabe napa sebab niku nggambaraken menungsa sing ajeng metu saking wetenge biyung sing metu niku pun mesti ketuban riyin niku banyu putih lah banyu putih niku dijenengi Kakang Kawah lajeng metune banyu abang dipun barengi kali ari-ari niku sing diarani Adi Ari-ari. Mulane jeneng putih kali jeneng abang niku caos hormat dhateng kaki amung raga, nini amung raga, bapak batin biyung batin seduluripun papat kelima pancer. Niku ning kadang tiyang niku salah pengertian tumpang rasulan. Nah, ya kan wujude rasulan. Enten wong sedekah kepungan kenduren rasulane pun dicacat. Nggih. Mboten usah sedekah, mboten usah damel. Napa sebab Rasul niku mujudaken salah setunggaling utusan. Mulane diarani rasulan. Kadang-kadang tiyang ajeng kenduren niku arep ngrosul. Rasul niku utusan. Dadi lair utusaning batin tiyang sing duwe umah niku diwijudaken pitik sehat sikile loro. Dongane dikirimaken kali sinten nek rasulan caos hormat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning sing digunakaken umate Kanjeng Nabi Sulaiman pitik siki loro sehat. Dadi getih pitik sing disembelih niku kinarya layang supados munggah dumateng pangayunan sowan wonten ngarsanipun Gusti Allah nyuwunaken pangapura kali tiyang sing disedekahi niku. Mugi-mugi di ngapura sekatahing dosane. Mulane nek rasulan niku pun dicacat niku nglombok pada karo wong sing duwe perlu niku wong ora duwe nabi. Niku. Niku kan wonten sing mastani ugi ingkung napa? Nah, ingkung. Rasulan niku diarani ingkung. Niku tembung sanepa. Ingsun manekung. Manekung niku napa? Nyuwun sing temen kali Gusti Allah anggenipun ndongaaken roh arwahe sinten supados saged kabul ditampi kali Gusti Allah nek nyuwune temen kuli manekung wa insyaallah badhe ketenan ture wajidahu sapa kang temen bakal ketenan ning kudu dilambari dasare ikhlas. Nyuwune temen ning mboten ikhlas nggih nglombok. Lah niku permasalahan. Ingkung menika ingsun manekung kanthi langkung ngoten. Ingsun manengkung kanthi langkung dilambari ati jujur. Gelare ingkung wujude rasulan. Rasul niku utusan, lair utusaning batin mugi saged ketampi dhumateng ingkang langkung kuwasa. Niku ingkung utawi rasulan lajeng umpamane kangge ngintu luhur khususnya tiyang kang sampun pejah niku jaman riyin wong boten enten wadah nek moyange kula panjenengan niku ndamel pasung niku apem ning diwadahi godhong nangka te godhong tewel dicontong utawi godhong gedang dicontong sebabe napa sebab anu boten enten wadah jaman tesi susah sengsara. Lah apem niku basa Arabe afubun tegese ampunan. Niku syariat nggih nyuwunaken ampun kali tiyang sing pun dados badan alus. Mugi-mugi diparingi padang dalane, jembar kuburane, ditetepaken iman Islamipun, diparingono panggonan ingkang sekecok kanthi sedo ingkang husnul khotimah. Munggah dateng suwarganipun Gusti Allah. Niku asline kaya niku. Dados niku tegese apem. Apem.
afuwun ampunan nyuwunaken ampun. Mulane kula panjenengan niki tiyang seniki pinter-pintere wong biyen. Wong biyen niku pinter ming bedane mboten dijlentrehaken. Mulane nek jaman riyin diarani ilmu klenik. Jane klenik mboten enten klening kecekel dening ngaken kewarisane kaya niku. Niku asline. Lajeng kula nek teng daerah Wetan kan niku kan wonten sing mastani bancakan apa nggih? Bancakan. Tapi ajeng kenduren biasane wonten bancakan. Nggih. Niku wonten wujudipun jenang utawi bubur abang putih. Niku nek werni-werni wonten sing abang piyambak, putih piyambak, wonten sing abang nginggile putih utawi putih nginggile abang. Nah niku tegese napa mawon? Lah niki teng mriki. Kesalahan ning kaprah sing pun umume dilakokaken kalih tiyang-tiyang kula panjenengan sami. Ingkang dipun wastani jenang pethak utawi jenang abri. Niku kudune putih nggih dhewek. Nggih. Abange nggih dhewek. Sebabe napa? Sebab niku nggambaraken menungsa sing ajeng metu saking wetenge biyung. Nggih. Sing metu niku pun mesti ketuban riyin niku banyu putih. Lah banyu putih niku dijenengi Kakang Kawah. Lajeng metune banyu abang dipun barengi kali ari-ari niku sing diarani Adi Ari-ari. Mulane jenang putih kali jenang abang niku caos hormat dhateng kaki amung raga, nini amung raga, bapak batin biyung batin, seduluripun papat kelima pancer, jabang bayi sing dilairaken niku. Ngoten nggih. Dadi niku ngawruhi nalika metu saking gua garbaning biyung ajeng weruh padha mapan. Lah, sedulur papat kelima pancer niku sinten? Nah, sedulur papat kelima pancer sing diarani Modung Cahyana kalian Modung Ibrahim. Jumlahe papat, wujude niku buta kabeh. Denawa kabeh utawi raksasa kabeh. Ning wujud raksasa sing kaya dhewek niku sing loro duwe watak sing ora apik, sing loro duwe watak apik. Terus umpamane enten ing ngajeng tumindak ora apik dielingaken kalih sing wujude apik niku sing diarani caratan ilmu Islam niku malaikat sekawan nggih. Malaikat sekawan sing ngetutaken sedingane lan sewengine sing nyatet kebagusan lan alane jalma menungsa niku pun dicatet kali sedulur papat kelima pancer. Nah dadi menungsa ajeng tumindak kaya napa niku pun dicatet kabeh niku ngerti. Gampangane kaya niku dadi ngerti sedurunge pinara. Niku sing diarani sedulur papat kelima pancer. Ning nek wujude jenang abang putih utawi jenang putih abang sing ditumpangaken putih teng isor dhuwure abang utawa abang teng isor dhuwure putih niku jenengane senes jenang abang putih. Lah niku namine napa? Niku jenenge bubur sengkala utawi jenang sengkala. Nek cara tiyang Wetan nggih niku diarani jenang sengkala. Lah gunane nggih napa? Jenang sengkala niku gunane nggih tulak balak. Nulak Sukerto apes bilarine tiyang sing ngawontenaken wilujengan niku. Terus malih niku digunakaken malih teng tiyang sing gadhe nadar utawi nglubarijar. Niku teng sesaji disugi bubur sengkala. Gampangane mek nadar sing diucapaken dibuang dina niku sepengarepe diparingi slamet lan barokah. Niku jenang sing ditumpang. Lajeng malih teng pendhuwe niku enten wujude budin. Kadang sing dibakar napa bidang enten wujude malih muntul. Lah niku diarani napa? Niku sing diarani kepala kependem dongane dikirimaken kali enten contone
sanes urip dikabaraken mati nganti taunan lawase disedekahi wong niku mboten doyan mangan ming kula nggih nate mireng rata-rata ingkang sampun dikira mati tapi